Ya mosok wong wedok. Kebagusan kowe. Lho, malah nyetot bubuk. Dikira aku rawani, yo tak bales. Mondol. Wong lanang asasi manusia kena KDMP kowe engko. KDMP menang. Kuwi termasuk rombongane MBG karo SPPG ngono lho. Akhirnya Dede karek 300. Lah, bener. Lah kok kurang ajar. Kurang ajar. Wis nganggo jilbab bareng kok diceng. aduh. Kowe wong lanang. Kowe ngetokne wong lanangmu. Nyoto-nyoto kowe wong lanang. Balesen aku le. Ayo. Tak bales tenan kowe. Bales opo piye? Nyoh. Ora isin kowe disekseni wong akeh. Aku ora isin. Tak bales tenan kowe. Nyoh. Titen ono tak bales tenan. Kapokmu kapan? Mas. Nggone iki lho, nggone iki. Ora nggonku, nggone menik. Sing mbok kenekne iki nggone menik. Yo ora Dan. wani. Nyapa kok ora wani? Bayaranmu 30 tahun kok rampung sewengi. Ora wani aku. Ora wani. Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Modelmu. Lagi sepisan ketemu ki mbok sing sayang. Piye supaya suasana panggung iki Nah, contohnya ngene. Niken. Medhur. Ayo, niken. Rayu. Nah, Rayu. Ngono. Cara ketoprak ya ibaratnya iki cara gawe lakon. Awakmu dadi Sida Peksa, iki dadi Sri Tanjung, aku Sila Hadi Krama, terus ini kan dadi mbane. Kan ya wis pas. Oh iya. Kowe dadi Sida Peksa, Aku sudah paksa. diutus karo Sinuwun Sila Hadi Krama, ngupati tumbaling praja Mas Pirungan Melaglenggung. Piye kok ora genah? Mas telung plentung. Lho. Sing melentung kok. Mas telung plengkung. Mas telung plentung, gumbala telung plentung. Alek plentung. Alah. Kuwi lho. Yatni plentuk ki. Kuwi wis paham to? Wis Sida Peksa, Aku sudah paksa. Sri Tanjung, kowe dadi mban. Mban. Coba kene mban. Ya wis Sida Peksa. Sik to, Sida Peksa niki mondol. Iya. Aduh Gusti. Lah ngapa? Ora apa-apa. Nyapa? Lah ngapa nih? Apa to? Non, Apa? niki dadi Sida Peksa lho. Iya iki. Mondol Sida Peksa nih. Ya Allah. Nyapa to? Kok malah sedih piye gak seneng to? Gak seneng. Dadi lho enggak rupane kok cutek mie ngene. Oh alah, aku nek Sida Peksa ki rol kaya. aku nek gak seneng. Lho, Mas. Nek gak seneng tekan ngomah ndase paprasen terus dicet. Jadi pager opo dicet. Iki apa gak enak pemain liya. Enak yo nggo Iki iki. pilihan, Pilihan. jalukane sing duwe omah kuwi. Ah, siarke. Yo ngalah ngene ora patek semangat aku. Kula siarne nggih. Rene. Iya, Mbak. Nuwun tak siarno sih. Nuwun sagung para tamu kakung Sumawana Putri Wilujeng dalu. Wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak. Apa Mas jenenge iki? Ketoprak Royal 76. Ya, heeh. Sengaja dalu menika handamel ira-iran kanthi lampahan Sri Kruwek Sri Tanjung. Dene para paraga ingkang hangaya jejiban wonten ing kelenggan dalu punika Sri Tanjung katindakaken dening Mbak Ayu Menik Hapsari Lukitawati. Iya. Mbak dalu punika katindakaken dening Mbak Niken Salendro. Patih Sida Peksa. Dalu punika katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Aku ora ngono. Sila Hadi Krama. Lho, Hadir Komo, Bupati. Dalu punika kasta dening Ki Alek Wapo. Sabto Utama. Aku salah. Dapuk, melok dapuk. Kowe ya pengen dapur to? Dalang melu dapur. Ya. Aku yo pengen melu. Dene Mas Mondol. Dalu punika kadapuk dados ula. Kula nyembur ndasmu. Mas Mondol dados Sida Peksa sagung para tamu kados pundi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hamirsani ngantos purnandhingan dicara nuwun. Tek tek tek